rasane kok padha tempe opo kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasaku nganggo mecucuk emang paras bagusmu dak beda karo atimu Karang Taruna terima kasih. Bakal tak upayane mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayang ora bakal puas pancen kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua terus suwun sampun omongan sani tapi ojo sumelang ana tinaliyane bakal tak
kasih.